Aku kurang manis ditambah iku. Wong kencing manis sih malah bersyukur lho. Nyapa? Duwe gawe rasa tuku gula. Lah kok ngono? Ngecom pahitan ning dhuwur meja karek tur. Sakniki karepane sehat ya, Lut. Iya, kok ngono nyapa? Kok sehat? Oh, aja lali, bio moringan. Sik dicaosi pentingane piyai mriki rumiyin kagem pambuka sing alus-alus ditayubke. Heeh. Niku wau napa podang kuning nggih. Podang kuning. Terus mengki sing sigrak nggih ngoten apa mboten? Masuk. Nggih. Masuk. Yo, buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Galuyuran golek sing tak sayang. Mabang-mabang mitrangkian kok ngiteri ora krasa esuk awan nganti wengi. Mana jan nganti lihat kanar nyabang keleyang tak sawang mencok neng abang gagancangan tak rendek saka kateban sarawi ngoceh dheweke golek mencokan kalagae tak suwun mbok ajeng-ajeng padang kuning gawe pikirku komeng mas gareng sleret tireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen aku nyandeng slirane ora bakal atiku kagiwang lisan yen nasi podangan tutut hati kabranan ora mandang atiku tan sayang tak seranami tanah pikir kulute beda. Esuk awan ning omah wis ora krasan lho Mas. Galuyuran golek sing tak sayang. Mobeng-mobeng mitrangkianku ngiteri ora krasa esuk awan ganti wengi lho Mas gareng. Mane yen ganti liyatan nyabang keleyang tak sawang mencok menyabang kegancangan tari disaka katopan tak seranani beda kalagae tak suwun mbak ajeng-ajeng podang kuning lho Mas agawe pikir aku komeng lho Mas gareng sleret ireng tak sawang tambah manis ibu buka yen aku nyandeng slirane ora bakal atiku kagiwang
Luar sampun biasa diaturaken lho, Jan. pamundutan piyai Nggih. saking tebih Nggih. Boyolali. Karang Gedhe Boyolali. Surabaya. Surabaya ugi. Jakarta wong sedulure Mas Purbo ing endi-endi Kupeng Saestu. Nusantara. Iya, Nggih. ini spesial untuk Pak Davis. Mas Davis dan Nggih. kawan-kawan bilih request lagu saged. Nggih, Nggih. monggo paring dawuh.